Dalu punika sampun paring kalodhangan dumateng kula sak kanca saking Yoga Laras Campur Sari marak sowan ngarsa dalem boten sanes anggen kula nderek mangayu bagyo Bapak utawi Mas David Andika sekalian Ibu kagungan kersa ninggih hangitanaken ingkang putra kang kinasih ingkang pinaringan asma Nakmah Bagus Gibran Arka Rahandika. Kanthi menika sumangga kerawan panjenengan sami tertamtu kacadhong donga restunipun dumateng punang ingkang dipun ketakaken ing samangke mugi dadosa putra ingkang soleh putra ingkang migunani tumraping nungsa bangsa lan agama langkung-langkung samangke mugi tansah mituhu dhateng dawuhipun tiyang sepuh kekalih amin Allahumma amin. Kejawi saking menika Mas David Andika kelan Ibu Eva Nurlisliani Ariyanti. Paripunanipun kagungan kersa ing samangke mugi tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah tebih saking sambikala sinaketaken dening wahyuning Gusti. Amin Allahumma amin. Wah, berangkep usung-usung sembarang. Matur sembah nuwun dalem menika sampun samapta ing gati sawijining diri tertamtu saderengipun kawitan kula nggih ngaturaken sugeng rawuh sedaya para tamu undangan tertamtu langkung-langkung sedaya para pangemban-pangembating Bulaja wonten ing tlatah Desa Mbuju utamanipun panjenenganipun Bapak Petinggi dalah sedaya staf pemerintahan ingkang tertamtu sampun paring idi pangestu dumateng adicara ing dalu punika mugi saged lumampah kanthi boten wonten alangan setunggal punapa-punapa ngantos titi paripurnanipun adicara. Sanggening para rawuh sinambi ngrahapi pasugatan dedaran sarta unjukan monggo kasambet kanthi tembangipun senarengan Yoga Laras enggal kawitan monggo sareng-sareng ndedonga mugi sepisan malih adicara dalu punika saged lumampah kanthi sae boten wonten alangan setunggal punapa-punapa ngantos titi paripurnanipun adicara. Matur sembah nuwun kadang-kadang ingkang saking Mandiri Studio yang malam ini meliput acara mudah-mudahan sukses selalu tambah lancar tambah laris. Nek anggere nggawa wadya iki mesti laris iki. Juga matur sembah nuwun. Terima kasih atas dukungannya ini dari keluarga besar Arlo Audio. Matur sembah nuwun. Yuk. Katuran sugeng dalu sugeng pinaraan saha sugeng pepanggihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapan selamat malam sugeng dalu, salam jumpa sugeng pepanggihan kalian Yoga Laras Campur Sari dalu menika makarya sarengan wonten ing tlatah Desa Mbuju Kecamatan Kembang Kabupaten Jepara atas undangan beliau Kang Mas Bagus David Andika kelan Ibu Eva Nurliani Ariyanti. Matur sembah nuwun sebesar malih kapercayan ingkang sampun pedhangan dhumateng kula sarenjang Yoga Laras Campur Sari. Hey yo yo yo. Saking menika aturaken bumi panuwun kagem mamong tamu bapak-bapak ibu-ibu sinoman yang dalu menika tertamtu derek makarya derek ngayahi tugas mugi sukses ngantos paripurnanipun adicara lumeber sangganing para rawuh para sepuh pini sepuh nemberipun dhumateng sedaya modho taruna yang mapan wonten tatah Desa Mbuju monggo nikmati sareng-sareng pagelaran Campur Sari Yoga Laras Epot, epot. Epot, epot Indonesia.
tembing Bingkaras lagon-lagon dengan Yogyakarta campur sari. Kejawi saking menika ugi sepisan malih ngaturaken gunging panuwun kagem jajaran tim keamanan bapak-bapak saya yang dari Linmas, bapak-bapak Ansip Desa Mbuju, kami ucapkan banyak terima kasih matur sembah nuwun. Ngiras pantes nepangaken monggo sanaringan Yogyakarta campur sari widodari Yogyakarta kang badhe ngarsa ngaturaken panglipur wonten ngarsa panjenengan sami ingkang sepisan katengaken tertamtu sinden ingkang setunggal menika mboten asing tumrap panjenengan sami ingkang sampun kepareng rawuh wonten Linda Popi kalian Diva Ananta. Ajaranan jarane jaran abadi jaranan jaran abadi sing numpak ndara wehi sing iring para mangki jeget-jeget nang numpak jaran warna kuning. Wonten ingkang salajengipun taksih sinareng Yogyakarta sing badhe ngatur kembang libur sinarengan Diah Ica Rusmala Sinta Aulia. Iya. Monggo pramila enggal kawitan sinarengan Yogyakarta campur sari epot. Yo. Aturaken sugeng kepanggihan sepisan malih tunggal saking Para rawuh kakung Sumamono Putri sinarengan Yogyakarta. Monggo katampi kating gending Minangka pratandha kabukane adicara Yogyakarta. Aja ngono neng jangan sing gentur eken pratmasena ngembane dawuh guru durna ngupati sesuhi ani kanthi ati kacan neng
Kolaborasi seni campur sari Indonesia. Seni Riok Ponorogo Senderewe Yoga Laras. Hey hey ho ho hey hey. Hita. Hey. La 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 la. La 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 la. Hey oh hey oh hey. Hey oh hey oh hey. La la. La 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 la.
Oplak. Ho ha. Semono idulah karo aku. Pancen wis suwe Iya. Yuk. Cepat pak, cepat. Yoga laras. Hey, hey, yo, hey. Bukan sih. Matur suwun kabuka kalian salah satu galipun tembang kebesaran bersama Yoga Laras Campur Sari.